Ayo nyorak aja ya. Yo. Akeh brojoronto.
Kutha Pandhawa tata gati saya Indraksa sora maruta pawana bana margana Adikku Yai Brajawesti ya Kakang. Aku kang prapta ning ngarepmu ya Kakang. Ya, agawe kaget. Adikku Adi. Ya. Ana apa, Di? Mangertenono ya Kakang, sak tekaku ana ing kene. Aku ngewenehi basa apa? Aku ngewehi pawarta. Kabar iya iki menengo. Ya anak bulunanmu Gatotkaca dina iki ya dina Sukra manis iki bakal diwini suda dadi ratu ana praja Bringgonani. Lan paman Braja lan kakang Brajadanta kang kapatah dadi pati. Patih Braja, adikku Brajamudi. Wah, kleru tok iki. Kowe iki ora usah melu. Apa, Kakang? Mangertenono. Aku ora sudi yen Gatotkaca dadi ratu Bringgonani. Kudune dadi ratu iki aku dudu Gatotkaca. Lho. Kok ngono nalarip kepiye, Kakang? Mbah, ora usah. Ora idep. Bakune entuk ra entuk aku kudu dadi ratu praja Bringgonani. Gatotkaca bisa dadi ratu praja Bringgonani gumundhung sirahe Brajadanta. Kagatire sanggapi rangu. Rinangkul kenempet-kempet. Durasenaning pawana. Ya Kakang. Kalau ucapmu kaya ngono ilang jiwa kasatrianmu lho Kakang. Ra idep. Aku kudu bisa dadi ratu praja Bringgonani. Ora usah melu-melu, ora usah cacawi perkara iki. Ayo mara gawe aturna kelawan Kakang Pok Arimbi. Yen Gatotkaca bisa dadi ratu, yen bisa nglangkai bangkene Brajamudi ya. Yen nancen kaya mangkono karepe Kakang Brajadanta, aku njaluk pamit dadi atur ngarsane Kakang Pok Arimbi. Tumanggung. Tumanggung prakalpa. Kula wonten dawuh Raden Brajadanta. Ya. Ayo. Kelemo tak perintah nyegat lakune Brajamusti. Ento ora entuk aku bisa dadi ratu praja Bringgonani. Yen iso sirnakno babar pisan si Brajamusti. Iki ngesrahaken dawuh. Brajamusti aja kanthi tekan ning negara Bringgonani. Inggih. Lajeng badhe bidal bincang nopo? Besok kowe dadak ngenteni apa? Rik lampit brongkat kimpul gajah kelas singa bareng. Tumandango para wadya raseksa.
kayaan lho iki. Taripan. Halo. Mawur-mawur-awur-wurahan dengaranting wong acuret kung maguru gongso ing weh atalah paret urung sanggonku macak baris kacegat marang munyuk putih bedes selek ngata-ngata kau tengah dalan kowe sapa? Hanuman kang dadi aranku. Hanuman, bae takon kowe sapa? Wah. Aku Tumenggung Prakalpa, Tumenggung Prakalpa. Yo. Apa kang dadi sediamu goleki? Braja Musti. Braja Musti kon nyetu aku kon nyembah Selamatku tak tugal kulune. Bisa boyong Braja Musti waton bisa gandol mustakane. Hanuman welatalah. Kaget sangapirangu. Rinangkul kinempit kempe. Durasetaning pawana wae latalah sugih kendel bondoani
sumbar muga mentas merguru anyar. Kowe padha wani ndilat wesi abang barat. Wani karo aku sing tadene apamu. Reja bekalan Bramapati kantar bau cekel sabuk lang tatu pecah siramu. Rondo bojomu. Wah, yang gue.
Antasena ayo. Sapa? Temenggung Bintang Samudra. Ora minggat pecah siramu. Yo, maju. Oh. Hot, iki jalanmu. Ayo. Ah. Oh, ahun. Ah. Oh, ah. Oh, lu. Ah. Kedian kowe. Oh, ah. Oh. Wat kedian. Oh, apa? Kayak aku. Oh. Wah, wah. Oh. Ayo, naik. Wah. What? No! What? Kedian kowe. Wah, wah. Wah, wah. Oh, what? No. Kedian. Kedian. Prajurit liya sami kundur ah. Kowe maju ya. Kula maju paperangan. Iya kowe maju. Ya mong kowe. Muridku sing tak dama-dama Raja Yaksa. Nggih, kula maju ing paperangan. Meng sae sinten, Mbah? Mung semua anak-anak Pandhawa karo wujuding kethek putih. Sinten? Anoman. Wah. Tak tukake Seranoman. Ora usah kakang cumbar maju kowe. Hei. Sapa iki? Walungsa gagah gedhe dhuwur. Pidheksa godhek kok Jember jaja kowe. Werku doraku. Ayo majak tungkak diapur anu. Wah, kekit supapit
juga telakmu. Ayo, maju. Wah, ora mundur. Apa ngono? Aku barat. Maju bola dewa. Sawoi. Wes lo. Buta yayan tekan ngene ngopo? Wes lo. Patih. Raja Aksa wis apa lek nomor 4 gatel. Apa iki nata mantu Prabu Baladewa. Kala karo Krasana kusuwake wasi Jawatara. Ora iso melek mirwan picek matem yo. Ora ngerti iki nata mantu iki banteng tanah Jawa kondae. Kowe ra napa? Kowe rene arep ngopo? Goleki Baraja Musti. Golek Baraja Musti? Yo. Ora kena. Tak pecahke seramu. Ayo maju. Wani ora iku sing tak dhewamu. Aja maju iki rangkepo Baladewa 1000 ora bah mundur. Waduh blat tungkak. Kowe. Barat. Kurang bonyorono, kurang gamat katiyo, kurang sekti meguru, ayo, ampian ngoncolo, rebu tengkong mati, orang ran bojo, gigre kusalmo.
Aku Begawan Trilmono. Lumono. Ya kowe sapa? Lek nomripatmu dereng gobokmu iki nata mantu Prabu Badewa. Wis sumuk nyawamu. Ora betah nyawa srengenge. Wis jeleng ngemut legene gula kowe Lumono. Lho. Kowe ngerti aku sapa? Kowe sapa? Aku Lumono ket mau. Wah. Aku dukun gaene tukang nyantet. Yen kowe masak santet-santeten Baladewa. Baladewa santeten. Ora nggo piranti kok. Ayo, yen kowe wani karo napa? Ayo, nganmu. Ha iki marganing matimu kowe. Suwen! Wah! Wes iso mulai foto kowe. Kejaluanmu. Wah! Ayo, pandera tungkat tapanono iki. Wah! Ayo, males kowe. Parat. Para prajurit, para bala raseksa, preman-preman padha tumpes tapis tanpa sisa wae. Ayo, ibarate kowe ngetohi bring-bringan aja pilih sing lempeng-lempeng tongkelane brojo tendhoi lho. Wandines Malik Kasongo. Agar Kadodwoso Paman Brojo Musti Paman Gatotkaca mangertenono Gatotkaca aku sowanane ngarepmu aku mblayuku kaya diuber setan yen dina iki kakangku ya pamanmu si Brojo Rendra ora gelem dadi ratu ana Brojo Pringgondani dhewe mau ngamuk punggung haning negara Brojo Pringgondani alo-alo ngolake wong atuamu ya si Pandhawa Gatotkaca.
sendhakep tanpa daya Gatotkaca. Ayo iki pamanmu hadepana si Braja Dentra. Paman praman paman Braja Dentra paman. Monggo yen paman kepengin dados ratu aning negara Brenggonani ora sudi. Aku wegah dadi ratu Praja Brenggonani yen urung nglundhungake mustaka Gatotkaca. Anjane bener wae. Anak pando kelakuanmu kok pando jirih gedhe wedi mati. Ayo yen pancen kowe sadrampuh. Aja kaya leda-lede. Aja leda-lede kaya wong ora duwe kowe. Ayo tetep ana pamanmu Braja Dentra. Woi nadalah. Lungguh ngadeg aning dhuwur kowe. Ayo adepono pamanmu Braja Dentra Gatotkaca. Tabrak rawarna mbuh dadimu. Ayo. Ayo, antemu pamanmu brodot kendol.
Oh, Gatot Kaca. Adalah Gatot Kaca. Ambruk tanpa daya kowe Gatot Kaca. Adalah. Kasiksa nggonku nyawang. Nggonmu tanding yudha karo pawanmu Brajadenaya. Gatot Kaca. Ora mlebu ring tanganmu kang ana ing kiring. Lae kanan gero kaget ya Gatot Kaca. Pawan Brajadenaya